Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Mak Seh Channel. Ceritanya di pagi hari ini persiapan mau mudik. Persiapan mau mudik, guys. Karena apa? Siap-siap, guys, mau perjalanan dulu ini. Nah, ayo. Ya, ayo. Barang apakah yang akan dibawa hari ini? Nih. Wah. Nih. Nih persiapan. Kingko kira-kira mampir Ngawi sik, Mah. Nggih, Pak Min, no? Nyekar biasa. Yo nyekar nang sareane Pak Min sik. Kan setiap nganu kan mandek neng kono sik. Nah, nih mobil sudah datang. Dipanggangi kok. Dipanggangi, Bos. Kuwi sing enek ijone kuwi nggone Pak Min, lah sing merah-merah kuwi kanggo Jawa Tengah. Kanggo Jawa Tengah, guys. Iki kan, Di? Yo rono kabeh. Kok nomburi kabeh kene lho. Lah kok nang ngarepmu nggone lehmu lungguh ning ngarep. Iki tase barang ning mburi. Tase ning mburi. Ya lampung pawon. Wes. Ini kaya rong rari nuruni semesak rong sak kok. Ayo, tok mau wi. Aku saudara gelem lho. Iya. Perjalanane dhek lho ya. Sementara nang jalan kan iki tor. Simpan, ayo. Tutupan liwat Biglan sik. Ini kan atos. Kira-kira nyampe sana tak tahu lah jam berapa hari. Om Roma, guys. Mau tilik Sragen. Wes. Wes. Karek wonge, karek penumpange. Tapi mben kuwi dah. Saya umbene saya kerudungku juga masih tertinggal di sini, guys. Nih loh kerudunge. Nih. Ya. Kuncine neng dhuwur kene lho, Dik, engko. Apa yang koyo Ah iya. Karmelok tacing. Sireng. Ngasih dang dibuka kok dang mlebu kok ngapa? Lah iya kok gek nang mlebu wong. Ngalih, guys, ngalih. Enek pura jajal dinceng. Bahaya kuwi nggo. Bahaya ki nggo. Nih. Ya, persiapan. Bismillah. Mau kemana mau? Jawa Tengah. Mau Jawa Tengah. Si gemoy. Nah. Baik, guys, jalan dulu. David sendirian, David dewean. Ya arek pinter kok ya ini ngepel. Resik-resik taman. Pitopuro daerah nggone kulot ki ngetan saithik terus enek dalan ngidul jare ini lah ngomong. resik bagian taman ngene noprak. Aku ya ora tau roh tapi yo. Pokoke tak tekoki omahmu iki posisine ning ndi ning ngetan terus enek dalan ngidul. Cek. Bodo dinane iki mbulu rame ta, Mah? Lah ya padha ae ya berarti ya. Gak kaya tahun
apa wi ben-ben ke lho iso wong mudik kuwi perasaan kok akeh saiki kok gak patek. Padahal jane yo wis akeh panenan jane. Daerah Topuro kono jare yo panen wis. Penting delok pari lho wis diklok. Gunamu? Lah sumur pira? Wis burat kok. Wis neng Wah, gak ngitung aku marah. 70? Gong. Pari apa, Mang? Dan nek dingklok 70 lho, Mas. Wah, umur berarak. Pari apa iki? Kedua. Oh, 32. 32 60. Rong sasi berarti. Nek 32 wi. Tapi payune oke malah 32 wi. Kacel karo anu kok. Kari jero. Penek se lho yok ora? Enggak. Ora kelarmu pari kok. Oh, tapi yo ndelala alhamdulillah yo udane yo gak patek nyeruk iki untunge. Magersaran kono ki bedabluk ada men. Untung ae. Adeke nggone lan ke malah bisa kedok ke. Untunge ae. Ora patek udan jajal. Nek tambahan udan ngono apa gak yo. Lha iki lho daerah kene iki wis entek lho. Wis nek dikombi no. Kombi dhisik wisan. Paling nggon aku bar iki lho bare minggu iki lho soalnya dina Jumat kan jadi nganu. Jadi petil sik. Petil bersama sian. Sik metil bersama dulu. Enak panggangnya kita. Enak. Alhamdulillah. Yo enak engko nggo mangan nang kono. Ngono. Seladurane Iwak wedhus lho, Mas. iwak wedhus. Ora ben taun bleh wedhus. Lah mani wedhus ora to? Yo mangan. Lah iya maksudku kan gak nyirik ngono. Ngono nek. Soale ben taun sih kono sing bleh wedhus. Ya engko mangan-mangan wong badan ini. Oleh bleh lagi dek sore yo Warga. Warga teko ya wes. Lagi dek sore. Mangan Sampai dos. kuwi dia bengi kesiram arak. Wah, enak no. Ya terus gambar headset ki metu terus melantah ku telepon gak enak suarane ning nggonku. Oh. Aku yo iya ya. Lah tak WA, batinku kita WA bocahku kok cek turu, paling ki cek turu aku ngono. Lah cek nyompor dulu terus dua iki. Paling sik turu ki wae pondok bengi begadang aku ngono. Oh, sik sore sik jam piro ke gremis ae kok. Yo dan Aku tuh kita pura kalau njupuk asu lho. Lah asumu apa tekan kono? Tekan kono tak omong kowe. Dipel baba. Sik gak mulih ning Lah melok nganu. ya. Melok asune wong-wong ngono kuwi. Kuwi cude ingin takbir muni kan tak cilik cilik jumat urut biaya. Oh, kaget berarti. Nek Topro melok nggone kulon kono. Ya ora purun ning kono ning kok anu ning kitane moro. Lah untung kok ya nengeri nek pithekmu. Cacat. Oh, alah enek sing ro. Parane rono tak. Lah iya, lah untunge kok Kok cekel biyen nengeri. Nengeri awak pengen asu nggonamu. Lah sing jaman biyen sing bandang ke blas gak temu. Marai ngumpulno ke playune kok. Dadi ora ketemu. Nek ngetan ngono daerah etanane paling sik nengeri. Oh, pengen putih. Kuwi kaya sing arep gawe sing merah putih. merah putih abuk kuwi to. Kuwi daerah ndi wi Ngengor apa Jati wi? Daerah Ngengor Jati. Ya pas sawah iki. Perjalanan nang dalan iki ketok ya sepi guys, biasane nek ya ini Kita iki. kayaknya wong tandur kedua iki. Areng iki lho parine jero kabeh ya. Lah kayak seket Ani ani kemarin mencep. Lah lawe ngerti apa ora sebelahku nggone singkek wi. Wi tengah-tengah wi lho akeh sing anu jare sing nyemprot wi. Jadi gak koyo nang kedua. Jane iki anune iki ya ora kaya telu loro. Bobote ya oke, segone ya enak. belum malah sipai menarik. Ya kapan? Tapi yo kuingke. Menarik pilih ngopi juga kapan?
Nggone Arif lek ngombe ndek ben kae. Arek perengan to. Yo. Ketoke kok bareng enek pleret eneng ora? Dek kapan ke lek ngomong arep dirayap kuwi. Arep dirayap soalnya tapi mbuh tapi yo ketok yo reget tok gak bae gak kaya kombi-kombi mesin kok. Ya guys, sampeyan apa sih udah. Cek lah bolu. Atur suwun Mas, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, main kari.